tani mangkok. Sing jenenge tresno iku wani Gusti Kang Anggir sedaya. Ora mawas derajat lan Yes. Nami kan belum kan. Merasa kosong wae. Oke. Kalau calon-calon kakak, aku tak terus nanti kakak pas yang nilai batin, apa mertua ketika aku mertuaku putrane Kanjeng Rama Bupati Lombok ing Mojokerto. Aku kepengen ngerti sepira to dening tresnamu kang resik negarane wong akrami rapati ayu Oh